tangga aku mbiyen tukang mabuk tukang judi maling londo wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji molimo ayo padha singkirana madat-madan mabuk judi lan merjaya jaman akhir sajake wis tandha-tandha gunung jubruk segara amber golek wong kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketitik kang ala ketara Gusti sudanen dosa niki sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji Yo Mas Dep, kapilot Mas Dep. Kelamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tandem sarwa mikir ati tansah kejejem kaya ora bisa ngocati saben wancit tansah nggodha ati nanging aku pokasane temahan lara tresna kang dalul nanging caket sadroning atiku gonku nandang tresno iki wis dinodrat sadraming lampahi sapa ngendut najan atiku wis kepelut saiko bungah rasaku mun bisa jecagetan sliramu ngapunten niki tasih belajar tresnani klinci kucul lunga nang wetan Surabaya terus nang Bali mangulan lunga nang Bandung ora ketemu karo Sagunan Jakarta jebul ora
ketemu aduh klinciku ojo beda aku terus bali nang Semarang klinciku wis ana kandang jabulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting ketemu aduh klinciku ojo beda aku terus bali nang Semarang klinciku ana kandang lah jabulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting Nggih, monggo. Hanif. Nggih, niki nyuwun sewu dulur. Tayub Tulungagung identik dengan minuman. Ning lek ora ngombe sesuk ya aja ngombe, kuwi jareke Mas Heri. Nggawa aqua dhewe-dhewe kok ngomah. Sing ora gelem ngombe nek sorbak. Sesuk nggawa aqua saka ngomah tulung. Iki marang yawar kanca ya abot. Lek ngeten iki mboten bener, nggih sampean cethuki kula sing ora ngombe niku. Nggih, suwun. Ngoten mawon, Mas. Kau ki ning gone nanang bongko. Gunung Wilis, Paparni tembelane kula beto. Kagem Pak Kuat grup saking Tugurante Serengat Blitar. Gunung Wilis Serengat. Pak Kuat badhe tayupan tanggal 9 Agustus. Tayupan sedinten sedalu. Pidalem wonten Tugurante Serengat. Bendo Tugurante Ponggok Blitar. Ing sukuning Gunung Wilis pereng kidul aran dusun Blendis nalika karya wisata ngangsu ilmu ing papan
rasa tresno ing dusun mlendis tak suwun ora mung lamis janjimu wong manis janji tresno janji setya setya nono hantep pono sinar senan wadas kikis tresno iki mugi wis kinaris mugi Gusti amberkahi manunggale rasa tresno suci Saitun. Nyanyi Saitun. Saitun. Ayo Dek. Si. Ha Mbak Sari. Pak Kuat. Nggih, Pak Kuat. Lali,
Nggih, niki pamundhut saking Bapak Asim Bagel Pisang. Aku wis janji lan biyen kowe sing nyokseni aku lunga nyambut gawe yen tak tinggal sing jejeg imane nanging nyatane kowe ora kuat ngandhang coba krungu kabar sing tak tampa yen sliramu selingkuh karo tangga aku kerja di Malaysia jadi kuli neng Johor Jaya 5 bulan tak digaji toke bengkrak melarikan diri mentolo kowe mentolo aku soro neng omah kowe sembrono kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa monggo mikronipun wonten mriki niki Pak Modus Kacitin opo Pak Dokman nggih monggo Pak Man dua sih tempat serut Janor paring usada nggon nandang
Monggo Mas, kawin iki Mas. Aku ora bisa lari, tak olati hese kaya one ora krasa lo tumetes brebes milih rasa langon yen katon pan tanpa bagus tresnanku hari nanggon pun paning besti brebes milih rasa klangon yen katon pan tanpa pagun tresnanku are nanggon pun paning besti ya aduh asik nyonjot nyonjot ya lo Tresno bojone wong langsung hoi par nih Tresno bojone wong yo Madya Laras Tresno bojone wong Saitun yo Madya Laras sesarengan Prima Donna Sound System Saitun Video syuting Mas Kontre. Timbang iwak jangkep ya Mas Kontre, timbang iwak lele. Penak bojone wong timbang bojone dhewe. enak bojone wong Pak Wito Oke.